kelapa santan godhong pandan kelapa santan godhong pandan godhong tales godhong kluwih niki pengajian walaupun udan-udanan tapi ikhlas nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing sami semangat jawab ulung salame kula tongake mangke dugi dalem entuk duit 8 juta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi haqqa hamdi wassalatu wassalamu ala khairi khalqi sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ukhriqa wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratul muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatidz wal ustadzah, wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai wonten ing tlatah Bojonegoro ingkang boten waged dalem sepat asma karimipun ingkang kawula catung barokah doa ugi kawula taati fatwa ugi dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng Ukhtinal Karimah Ibu Nyai Hajah Lilin Hanifah selaku Ketua PAC Muslimat Kedu ingkang tansah kula hormati nulinggih ingkang kawula pangdimi. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Ibu Hajah Sri Sulastri selaku PC Muslimat Kabupaten Temanggung ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng Ibu Nyai Usmiati Ranting Muslimat Bojonegoro ingkang tansah kula hormati nulinggih ingkang kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng sedaya keluarga besar Muslimat Ranting Bojonegoro. Tepuk tangan dulu kangge Muslimat Ranting Bojonegoro yang semangatnya luar biasa. Mudah-mudahan dipun dadosaken istri yang salehah, mawaddah warahmah wasakinah, saged ibadah kanthi istiqomah, diparingi dzurriyyah saleh salehah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng keluarga besar Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Kedu. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Subhan Ashhadi selaku Camat Kecamatan Kedu beserta Ketua Tim Penggerak PKK Kecamatan Kedu. Ini bersama Ical ngomongnya. Soalnya makin ini derekaken rombongan kadosan kesingsal Pak Banser, saya harap untuk bertanggung jawab matos Bu Camat kersani lungguh wonten ing undangan kiai tim menika. Sumangga Bu Camat kesingsal ngapunten kadang sopi soalnya wau niki teng mriki radi kesingsal dados ngapunten Pak Banser panjang ketimbang jumeneng mriku nuwun sewu jenengan kula suwun nyuwun nggih pandhat mawon ketimbang jumeneng mriku ora kanggo gawe. Rasul kersane mboten ngaling-alingi merongose kula. Moga-moga Pak Banser mandhat mawon lungguh nggih kenging Pak Banser monggo-monggo. Dumateng Bapak Camat Kecamatan Kedu ingkang hadir kanthi langsung matur bantu sanget
dumugi donggo ngerancang mriki ternyata wonten bapak-bapak bisik-bisik matur ngeten lho ngerancang nanggap mumpuni malah udan kentara ki muslimat karo panitiane lali orang nguncalke sempak nang payon padahal udan ora ono urusane karo sempake panitia udan ora udan kabeh kersane Gusti sing kenging toyane Jawa sampai dreweran banyune sampai blobor celake mudah-mudahan dadi melu blobor dosane blobor penyakite sampai pun acara lancar barokah beto manfaat beto maslahah amin Allahumma Bu niki pengaosan dalam rangka pembukaan selapanan muslimat PAC Kedu sekaligus halalun bi halalin ngapura ngapuranan senajan niki bulane sampun mlebet sasi Dzulqa'dah yo tetep ngucap alhamdulillah soale panci zaman sakniki nek lare mboten diparingi pirsa nggih mboten ngertos soale dikirane halal bihalal ngapura ngapuranan ki mung wong-wong sing padha duwe dosa tok hari ini diajak halalun bihalalin niki ngemu ateges silaturrahim silatun niku napungaken rahim niku welas asih maka senajan boten ate kepanggih ngrasa ora duwe dosa tapi apa salahe silaturahim napungaken welas asih pramila niki muslimat ranting Bojonegoro sajatosipun kagungan hajat sasi Muharram anggen nanggap mumpuni tapi ternyata Muharram terkula niki jebule pikantuk rezeki ziarah Mekah Madinah bulan Dzulhijjah sehingga akhirnya muslimat Bojonegoro njur ngendikaken ya wis ora apa-apa aku tak ngalahi lebar Jumatan tanggal 2 Mei ngepasi hari pendidikan muslimat Bojonegoro nyambut pengajian kanthi semangat tepuk tangan sepindah malih kangge muslimate sing keprok utane lunas kabeh silane banter ketara utane akeh muga-muga rezekine sing barokah amin Allahumma iki dibuka selapanan muslimat karena saling mengingatkan bahwa mempeng anggen nglampahi ibadah terus pundi Pak dodok sing dodok kula niki sinten aja sekedap niki nggih mboten saged anggen perintah langsung ke dadak dodok Pak soalnya tiang dodok niku perlu lokasi sing sekeco wong dengkule nggih dawa-dawa nggih Bu nggih sekedap kula mboten saged langsung maringi pirsa ning niki mula-mula matur banser ketimbangan beteng mriki cobi Mbak Garfa Mbak Banser niki ternyata sing wiki mboten saged mriksani raine kula menawi niki sing teng sebelah mriki kang jumeneng kok supados lungguh niku berarti jenengan sing perintah mundur sik sekedhik nggih mundur matos lokasi soalnya menawi langsung lungguh kaya kayake perlu lokasi sing lagi jembar luas ngapunten sekedhik aman ampun langsung mundur iki non sewu kata Sallu ala Nabi Muhammad Pak operator sound system jenengan katase kebingungan niki wireless kula jangan pakai echo Pak jangan pakai echo jangan pakai efek nah kados niki mawon malah asli suarane mumpuni betul kali panggil niki kula amput banget Bu jadi jangan pakai echo jangan pakai efek menawi vokalis rebana kori-kori boleh tapi niki nek kangge ceramah perlu artikulasinya jelas terus boten ngangge echo boten ngangge efek bisa jadi kutik-kutik mani niku pentole makane niku jenenge sing
menyampaikan soalnya suarane kula serak-serak berserakan. Nek ngangge apa malah mboten patoso jelas. Ngeten iki jelas nggih. Kula nyuwun pangapunten kalau sing teng wingking tetep boten saged mriksani raine mumpuni. Walaupun boten saged mriksani raine kula, sing penting suarane cetha. Setuju? Sepakat? Lanjut. Sampai jam pinten? Jam pinten? Jam gangsal. Salat asare setengah 6. Modele muslimat kedu. Nek salat asar setengah 6. Laras punyai salat asare muslimat kedu setengah 6. Ngapusi punyai pun gedek-gedek mangke niki. Tukang-tukang kompor niki manggon nang ngarep jebule. Sallallahu Nabi Muhammad. Walaupun bulane pun mancing teng kene Dzulqaidah, diajak halal bihalal, ngapuranan sebab ternyata teng hadis qudsi Gusti Allah ngendikaken, ya ibadi, hambaku menungso, innakum alladzina tukhtiuna billaili wan nahar. Nek sampean duwe salah rino kelawan bengi, asalkan istighfar tenanan, minta maafnya saestu amoga dosa-dosane sampean menungso, aku Allah bakal ngapurani. Allahumma Allahumma. Ternyata Gusti Allah maringi pangapunten kali kula panjenengan saking gampile, senajan duwe salah duwe dosa rino kelawan bengi, asalkan istighfar. Jaluk ngapurane tenanan, Gusti Allah ngapurane dosane kula jenengan. Seneng napa seneng? Seneng napa seneng? Kula jenengan seneng, nanging ternyata setan krungu hadis qudsi niku wau, setane padha kelabakan. What is a kelabakan? Kelabakan is a gededer. Kula niku wong Temanggung anyaran. Dados bosone desi menyesuaikan. Kelabakan cara Cilacap niku gededer. Gededer niku napa ya? Cara basa Indonesiane kejang-kejang. Lah kejang-kejang basa Jawa teng Cilacap nyebute gededer. Cara mriki kedu napa? Halo? Derajat. Leres niku. Derajat. Ngeten. Oh, ya. Cilacap nyebute kelabakan gededer kejang-kejang mriki derajat. Ngaten. Sepisan apa ping pindho? Oh, derajat. Oke, tak ulang. Ya ibadi, hambaku, nek sampean gawe salah rino kelawan bengi, asalkan istighfar tenanan, aku Allah ngapurani dosa-dosane sampean. Allahumma amin. Setan krungu, setane derajat. Karena akeh setan sing padha derajat, akhirnya setan padha rapat. Setane padha sing rapat orang mung lurah karo camat, setane rapat. Tenggene rapate setan kuwi ana setan ngucap ngene, bagayu setan. Nah kan setan karo setan lagi ngobrol. Bagayu setan, ya piye adikku tang setan. Tak kayak ngerti yuk. Tak pikir-pikir aku selama dadi setan kok rugi tenan ya. Rugine aku nggodha menungso ki modale akeh lho. Sira kanggo sikil-sikil kanggo sramene geger adus keringet batin tulang setengah mati. Kayak menungso gawe dosa bareng karo setan, sesuk ting neraka tak nggo anci-ancikan ki menungso sing padha dosa. Tapi bareng aku nggodha menungso kok wingi aku krungu Gusti Allah menika
Sing akhir Bu, bareng setan podo rapat ngobrol begitu, rojo setan keluar. Siapa raja setan? Raja setan namanya Iblis. Iblis metu kanthi ngucap karo anak bae. Warga Bojonegoro, setan kabeh. Loh. Nek jenengan wargane malah kurang jane kan yo repot meneh. Niki kan carane raja setan lagi ngucap karo masyarakate. Wargaku, setan kabeh, tak kei ngerti. Nek sampeyan wis dadi setan, yo setan tenanan aja setan setanan. Mosok gara-gara istighfar sampeyan luntur lek dadi setan, tak kei ngerti. Piye carane supaya manungsa lek njaluk ngapura karo Gusti Allah, ngapurane ditolak? Piye carane manungsa lek istighfar ora nampi pengampunan saking ngarsane Gusti Allah? Caranya adalah taghfara, minta maaf tapi pura-pura supaya minta maafnya manusia ditolak. Caranya taghfara, jaluk ngapura tapi pura-pura. Pura-pura cara kedu pura-pura napa? Ketok sedulure dronjot-dronjot. Nek cara daerah Brebes, Tegal, Pemalang, daerah Pantura nyebut pura-pura niku apen-apen. Basa Sunda api-api, cara Cilacap sami kali Temanggung, tapi nek nggih kula ngangge kol-kolah, etok-etok. Nek mriki etok-etok. Kok kemenya ya? Etok-etok. Iya. Cilacap etok-etok. Keduk Temanggung taghfara, ben ngapurane manungsa ditolak karo Gusti Allah. Taghfara, jaluk ngapura tapi etok. Napa wonten tiyang jaluk ngapura etok-etok? Wakeh. Ciri-cirine sing kerudungan. Jaluk ngapura karo lanang setahun sepisan. Lek jaluk ngapura terjebule etok-etok. Ono wong jaluk ngapura karo Gusti Allah etok-etok. Lebar salat fardu lek ndonga karo nangis. Ya Allah. Kurang opo aku ngene dadi wong lanang. Aku yo kerja nggo nyukupi kebutuhan anak istri. Aku yo ahli sembahyang. Salat lima waktu ora ketinggalan. Salat Jumat arang-arang. Ya kan seminggu sepisan. Aku ahli ibadah tapi kok anakku kakean pola. Aku rajin ibadah, sregep maca Quran, tapi anakku nakale kaya preman. Lah tak kei duit, kok go bayar SPP malah go tuku gendul. Aku ahli ibadah, ku anakku nakal ora karu-karuan. Aku salah nopo ya Allah? Kula dosa nopo? Kok takon? Lho jaluk ngapura karo panjenengan dadak takon, kula salah nopo? Kula dosa nopo? Niku sing diwastani taghfara, jaluk ngapura tapi etok. Niku ahli ibadah dipuji enak-enakan. Tapi ono sing luwih parah meneh. Salat niku Gusti Allah ora untung, kita mboten salat, Gusti Allah nggih mboten rugi. Ning kita salat niku lagi sekolah. Poso Ramadan lagi sekolah. Bayar zakat niku sekolah. Maca Quran niku sekolah. Zikir maca sholawat niku sekolah. Kelakuane sae niku lagi sekolah. Ngapain sekolah? Soalnya kan Gusti Allah maringi ujian. Nek sekolahnya pinter, garap ujiannya bener. Nek garap ujiannya bener, lulus. Dados hambane Gusti. Ningake menungso, sholat bumper plotas pengajian radoyan, ngomongnya Allah watak Allah sifatnya Allah senengnya padu pamit
Lo sholat mau nggak pernah, bareng kena musibah, kok delek matur ya Allah. Kula dosa napa kok ujiane kula berat tenan. Sapa sing nguji? Sekolah ora ujiane. Taro paro jaluk ngapura tapi eto. Mula Idul Fitri asal kata dari Aid. Aid niku artine kembali, Fitri niku suci, fitrah bondone kula. Jane kula mun diomongi penyanyi kali Bapak Moro Sepuhe kula. Mertas kan Moro Sepuhe kula? Kira-kira promo Ki Haji Usman Ridho. Cilik yang ramas kene iki mantu kiai. Lamun dengan dikali Moro Sepuhe kula mboten pareng lenjeh-lenjeh. Dinten iki nggih termasuk isra mareni. Cuma kadang-kadang kelalen. Nggih nek ora lenjer liyake. Ake jamaah maksudnya. Sallallahu Nabi Muhammad. Idul Fitri kembali marang suci. Iso balik suci karena wis nyuceni diri karo poso Ramadan. Berarti sing ora poso Ramadan ora duwe Idul Fitri. Duwene mung alor, idul, etan. Pinter-pinter muslimah bojone aku. Idul Fitri cara wong Jakarta diwasani lebaran. Lebaran maksudnya lebar puasa Ramadan. Berarti wong sing lebaran ya wong sing poso Ramadan. Ora poso Ramadan ra duwe lebaran. Poso tuku klambi anyar malah burgundi sampai utangnya ting pundi-pundi. Lebaran cara Cilacap diwasani ibadah. Cara kedua Cilacap ngangge mriki ngagem. Berarti nek cara Cilacap lengan mriki. Nek cara Cilacap kentang mriki. Kentange wong kedua kok santos nggih. Cilacap nyebut badah mriki bodo asal kata dari badah. Karena bodo badah asal kata dari badah. Badah artinya setelah apa? Setelah poso Ramadan. Berarti sing ora poso Ramadan ra duwe bodo. Poso ora umahe dicek. Wonten yang mereka ora poso melu bodo wonten. Kata ya mangkat donge. Mangkat. Rudunge ora apa. Sepisan meneh warna apa? Rudunge warna ireng. Lambine warna wonge dinyekel mik. Imam ya ono. Pengajian punya ini gue tumbal. Yang model yang Bojonegoro. Muga-muga ngajine monggo tekan jam 5 tenanan. Nek kadung tersinggung iki digletak napa repot saja. Sallallahu Nabi Muhammad. Sederenge lanjut niki kula nampi titipan amanah saking panitia serta amanah wajib saya sampaikan. Ya pangapunten sangat saestu panitia sudah menyiapkan segala sesuatunya tadi apalah daya tangan memeluk gunung. Dados pilih saestu jenengan boten saged puas merisani raine kula. Ya sesuk ana rezeki muga-muga iso meleh. Amin Allahumma. Saleh niki nampi titipan amanah muslimat niku wonten badhe
infak keliling kagem nopo kemaslahatan kegiatan muslimat ranting Bojonegoro. Kinten-kinten menawi dalem kalian panjenengan sedaya diajak sedekah, diajak lho. Diajak, boten diperintah, boten dipalak, boten dipedong, tapi diajak. Diajak ikhlas boten. Nah kalau diajak berarti sing perintahku ya kudu melu, ngoten to Bu? Kotak infake panitia pun siap kok lan iki. Tulisannya gede banget kotak. Niki wingking sebelahipun punyai mereka asisten kula jilbab abu-abu. Walaupun asistennya nyong sing nyemplungaken duit tapi kan duitnya ditengok. Kayak ini sosek, buatan salah paham namun punyai Allah. Yang kita terus baca cekek campur punyai kita ditarik sotako barangan atur bawah sangat. Punyai pun mari ladang, mari contoh saya jenengan melu rokok dompet. Semua rokok dompet utang disik karo sebelahnya. Sesuk ketemu sambutangi, ongko bapak-bapak kita persiapan mengalami sakit Bu. Gini makin kali solawatan, mengalami sakit sanage kali lunggu niki topi Pak Banser utawi Pak Limas kali bantu. Gimana solawatan sekedar sabar nggih. Niki kali diaturunin amargi kata sangat ikan boten kebagian panggenan ingkang sekeco. Terus monggo kali ngendaraken kotak infak. Setidak kali kotak infak ini bukan untuk nambahi amplopnya mumpuni, tapi mutlak kegiatan muslimat ranting Bojonegoro ngaten nggih. Sinambi sholawat sallu ala Nabi Muhammad. Ya Rasulullah ya Nabi ya Nabi laka infaknya tetap berjalan, sorbannya tetap keliling, ngajinya dilanjut kage efisien total. Saya mewakili segenap panitia ngaturaken agungi panuwun ingkang kathah. Gusti Allah ngendikaken in ahsantum li anfusikum. Wong nandur sae mesti bakal panen ingkang sae. Amin Allahumma. Panjenengan dinten menika sedekahipun arupi yatra, arupi arta duwe. Mangke Gusti Allah mangsulaken kali panjenengan boten bentuke duit malih, tapi digantos kanthi badane sehat, sehat walafiat, putra-putri soleh solehah, keluargane do ahli ibadah, semangat maca Quran, semangat belajar ngaji, usahane lancar, karirnya bagus, diguyub rukuni tangga. Niku ganti saking panjenengan sedekah kangge nolak palanari rezeki kang beto manfaat barokah Allahumma. Saderenge lanjut niki grup rebananipun saya sawet dulu. Grup rebana saking pundi niki? Dari Randan, Jandan. Rasanya apik dari mana? Dari mriki. Mau kemana? Mau ke mriku. Ngene iki kula sawerune di grup rebananipun mangga. Sami-sami. Mas kadose mangke base kali orkese mboten usah ditaburungi. Ben khusus kali rebanane soalnya kok niki kadose radi kirang tenaga power kadose memang kan sholawatan dados orkes kali bahasa boten usah mari ditabung kersane khusus original. Ora apa-apa malah jenengan istirahat wis tak sakit kan balik modal to. Untung-untung niku alhamdulillah. Dados sepindah mali saya makili musliman saya itu lagi pangapunten. Iki panitia nggih pun nyatakan pokoke sak sare-sarene ning jebule ternyata majelis rawuh melebihi kapasitas. Jadi apalah daya tangan memeluk gunung. Mungkin jelas jumeneng ikhlas nggih. Sampai wingi mriku assalamualaikum.
bulan Dzulqa'dah plus pembukaan selamanan mengingatkan bahwa muslimat semangat ibadah yang kaya dene semangat pas bulan Ramadan. Si biasane maca Quran bulan Ramadan mempeng maca Quran, sasampune Ramadan selesai tetep mempeng maca Al-Qur'an insya. Kanjeng Nabi ngendikaaken masalul mukminil ladzi yaqra'ul Qur'an kamasali udruja. Sapa wonge iman ana ing sajroning ati kok kersa maca Al-Qur'an kamasali udruja kaya buah jeruk. Halo. Sebelah tengah. Assalamualaikum. Masih sadar? Waktu sholat dicek kodam ngantuk orang konangan. Apa malih bar Jawa niki mendung ke kali lungguhan ngantuk orang konangan niku. Lho ngantuk pancen nikmat tapi kan ngantuk kan kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengklek. Wong ngantuk lambene gedang kluthuk dipangan ular. Wong ngantuk mangan karo pinter jenengan. Masalul mukminin ladzi yaqra'ul Qur'an, wong beriman maca Quran kana sali udrujah kaya buah jeruk, kaya buah unik nih. Kok mali Kanjeng Nabi gambaraken wong beriman maca Quran kok karo jeruk. Ken boten napa kok boten karo delima. Ken napa kok boten digambaraken stroberi. Kok boten digambaraken buah anggur-angguran utawi buah kelengkengan. Kok mawi digambaraken buah jeruk. Ternyata jeruk niku asal kata saking ujruk. Ujruk niku makna tunggal sing akhire dadi juruk karepane dadi jarok njur jarokah. Jarok kuwi wong lanang ahli tirakat, jarokah wong wadon ahli tirakat. Jebule wong Indonesia nenek moyang kita menamai buah jeruk bukan otak-atik asal madruk. Ternyata jeruk niku asal kata langsung saking Kanjeng. Jeruk niku gambarane wong beriman maca Quran karena jeruk mambune wangi rasane legi. Bareng-bareng mambune rasane jeruk waras. Jeruk waras mambune wangi rasane napa wonten jeruk ora waras? Wonten jeruk napa? Jeruk poso. Wonten jeruke wong Bojonegoro. Jeruk poso. Nek jeruk waras mambune wangi sepisan. Maca Quran jangankan 30 juz, jangankan sampai khotam. Al-Quran diwaca satu hurufnya saja marake pahala ganjaran. Lah apa melek wong beriman? Mesti nenek wong beriman arep maca Quran yo dielmoni. Mergo lek maca Quran dielmoni yo tartil, yo fasih, yo tertib. Lek maos Quran dielmoni sehingga pantas wong maca Quran atine ana imane, mambune wangi, kepindo rasane legi. Wong maca Quran ngangge iman yo ngangge ilmu, ora mung diwaca, boten namung tadarus tapi tadabbur. Yo diwaca yo diamalno. Dene ku piyayine atine ana imane plus maca Qurane diilmoni. Setelah diwaca iso bedakno mana yang halal, mana yang haram, mana yang hak, mana yang batil. Setelah maca Quran kelakuane ngamalke Quran. Nikulah gambarane wong beriman maca Quran kaya buah jeruk mambune wangi rasane. Nek dadi muslimat kok dadi jeruk rada abot niki Kanjeng Nabi bicaksanane luar biasa. Dilanjutaken malih wa masalul mukminil ladzi la yaqra'ul Qur'an kamasali tamrah. Wong beriman atine ana imane
mbak zaman senien wis belajar ngaji lek maca Quran tetep ora iso fasih tapi atine ana imane kersa belajar kama salitan roh kaya buah kurma kurma cara mriki napa mboten kurma Cilacap kedung mriki dadi nek cara Cilacap Landa mriki Cilacap Ronda kene dadi anggar bapak-bapak nek bengi-bengi ning pos kamling lagi golek rondo boten ronda Cilacap nyebut kurma Temanggung ngendikane kurma niku ora mambu wangi nanging rasane legi niku kurma Bu ora iso maca Quran tapi muslimatan mantap yasinan derek lintune yasin nganti ping 3 dheweke ya tetep istiqomah qul huwallahu Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad bismillahirrahmanirrahim Lalu punyai santri-santri mau siasin ya apa kecepal tapi ono mbah-mbah kesepuan sholat jamaah derek muslimatan damel seragam sholat paman nggih mesti derek mulai ngaji rada angel maca suratan tenggene sholat mau ngertine kulo falak binas kadang maca al-fatihah mau mboten masih al-fatihah bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir-Rahim Ning ana pengajian yo nderek ana sedekah yo nderek poso Ramadan yo dilampahi senajan maca Qur'ane gratul ternyata khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu api-api manungsa kersa belajar maca Quran belajar ngamalaken senajan maca Qur'ane terbata-bata bahasa Indonesiane kangelan ki terbata-bata cara Temanggung terpoto-poto maca Qur'ane terbata-bata ning semangat nglampahi ibadah niku sing diwastani kaya buah kurma senajan ora mambu wangi nanging rasane senajan ra pinter maca Quran ora tartil maca Quran fasih ora terlalu fasih lek maca Quran tapi tetap sregep ngaji plus kelakuane ngamalaken Al-Quran niku sing diwastani teng bagus dur Al-Quran qadim wahyu minullah tanpa dinulis bisa diwaca iku wejangan guru waskita den tanjepake ing jero dodo den tanjepake ing jero dodo ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asyari wa Sallu ala Nabi Muhammad. Lisan-lisan biasa rutinan, lisan-lisan biasa selapanan, biasa solawatan. Boten ditabi mau rasane syahdu banget nggih. Wong merinding-merinding lho Bu, saestu mergo boten kademen bojo nami ora. Saestu boten diri rebanan jenengan ya Allah.
sholawate luar biasa. Muslimat kedua tepuk tangan sepidang kali. Matur nuwun, matur nuwun. Mugi-mugi istiqomah. Dari kaget enu berkah dunia akhirat. Amin Allahumma. Al-Quran coding tanpa ditulis bisa diwaca. Senajan lek maca Quran iku grotal gratul. Sampai-sampai malah blas boten saged maca Quran. Ning lek ngaji tetep semangat plus karo keluarga kelakuane sae, karo sedulur tansah akur, karo tangga ora pernah ngeri, karo tangga ora pernah gawe serik. Niku diwastani Al-Quran coding tanpa ditulis bisa diwaca. Soal kelakuane sing ngamelaken Quran kaya buah kurma ora mambuani nanging rasane mula nek kondur pengajian durung iso dadi jeruk minimal dadi kurma. Setuju? Sepakat? Kurma-kurma kabeh. Niku pun mentok soale beriman iso maca Quran, beriman ora iso maca Quran. Soale yang nomor 3 Nabi ngendikaaken wa masalul munafiqil ladzi yaqra'ul Quran kamasali raihanah. Wong munafik maca Quran kamasali raihanah kaya kembang kantil. Kembang irsa ngertos kembang kantil. Cara kiai mriki napa? Sami. Kembang kantil. Kantil. Kembang kantil senajan mambune wangi nanging rasane pahit. Betul? Pun pernah ngicipi dahar kembang kantil? Dereng takon karo tukang jalanan. Nek cara Cilacap tukang jalanan diwastani jalan ebeng. Mriki napa? Wah, jalan kepang. Niku lho sing numpak jalan-jalanan terus kerasukan setan. Lebar niku terus iso mendem, mangan beling, mangan kembang kantil, iso mlaku ning dhuwur bara aki, iso mangan sabute klopo. Jare iso kuat mlaku ning ngono mergo kerasukan. Wingi wonten niku tanggane kula, tanggane Adipala, Kecamatan Adipala. Kula kan asline Kroya Cilacap mriku. Ning kula Kroya Cilacap pun dekat pantai selatan. Tapi tenang aku dudu saudaranya Nyi Roro Kidul. Ya tetangga dekat lah ngandane karo Nyi Roro Kidul. Pas sono wong sunatan nanggap jalan kepang. Lah kan lagi ditabung wayah sore iki lagi mendem bong dari bong. Jadi kembali malah pun dadi malah repot. Nah pas lagi mendem ono kembang bumi. Kalau pantai selatan sering kembang bumi. Berikan roti jarang. Mereka sering kembang bumi lagi mendem ditabui. Ono kembang bumi orang kroso. Biar kroso kan lagi ditabui pondri. Masih ngacak banget lagi. Tiba-tiba pantai Sodong mereka pantai selatan air pantainya surut. Lurung wayai surut kok surut. Sing akhirnya nelayan kali tukang deres, tukang sadak gula aren khawatir mbok ono tsunami. Langsung grogi niku nelayan lebar gempa bumi melayu-layu karo bengok-bengok. Tsunami. Lah jarang kayak pas lagi mendung kok melu melayu. Lah jarene wong mendem jaran kepang kerasukan setan. Lah krungu tsunami kok melayu. Berarti setan wedi karo tsunami. Yo pantes to wong istighfar mawon setan wedi. Kok lagi cerita niku ta? Ternyata setan krungu Gusti Allah ngendikaaken asal menungso istighfar. Dosa rina kelawan bengi ngapurani sing akhire wajah setan ngucap wargaku nek sampean dadi setan yo setan tenanan. Aku duwe cara piye menungso lek njaluk ngapura ditolak karo Gusti Allah. Taghfaro
Edo Edo ana sing lebih parah angger dina riyaya lek njaluk ngapura kakak sing etok-etok gini ku penguasa muka bumi emak-emak namanya sini numpak motor di kanan belok kiri kalau wong lanang njaluk ngapura setahun sepisan gue dramatis gue njaluk ngapura ayam mbak ngaturaken sugeng riyadi kula tegir tiga riyadi iki ngakoni kula tiyang istri mbok menawa ana salahe nek ana lepate njaluk ngapura njaluk ngapura konek mbok menawa jenenge mbok menawa nek niku kalau niku durung dilakoni kalau niku pegawaiane wong lamun kan pegawaiane mbok menawa jikalau andai kata umpamane gambaran nek njaluk ngapura nek ana lepate njaluk ngapura niku disebut taharo njaluk ngapura kanthi edo ono sing lipat meneh tumen muslimat kental sering kepanggil dengan cara rutinan sekali ketemu pas di lore yang ngucap yuk kosong lagi jalur ngapura nih nek ono salah jalur ngapura termasuk kegudo setan kok nek jalur ngapura kosong setan krungu setan malah kaget niku kula kena minta maaf ada aturannya jalur ngapura ki ada adabnya tangene kitab Al-Ibris niki ngajenge jadi mosone yang mau takon rong aku sabu serius pokoknya alis aku serengkil ini serius banget ini ning kitab namanya Al-Ibris dan juga jebule dan kitab wong Kristen kitab Injil dan kitab Bible niku ada satu keterangan riwayat yang menjadikan aturan wong jaluk ngapura ini cerita kalau si dijaluk ngapura dosa mana yang diperbuat salah mana yang dilakukan cerita si cetok soalnya ternyata dalam kitab Al-Ibris ada seorang nabi namanya Nabi Daud alaihissalam. Nabi Daud seorang raja juga seorang nabi saking sugih kene dadi raja jumlah pasukan ini ribuan sekali Nabi Daud salat teng musala piyambake dijaga karo 3.000 prajurit supaya salate khusyuk boten diganggu sinten-sinten tapi ternyata saking kuasane piyambake dadi raja Nabi Daud punya istri berjumlah 99 apa 99 nanti ono krungu basa 99 hati-hati nih yuk namu bahasanya kecuali dari mereka 99 nih istrinya Nabi Daud jumlahnya 99 guys 90 ibu-ibu buati ya Allah bojo kok jumlahnya 90 mawon nih Nabi Daud niku punya hidupnya 3 hari niku aturannya hari pertama khusus kangge ngurus kepemerintahan hari kedua khusus kagem piyambake salat sekali salat dicoket 3.000 prajurit hari ketiga khusus melakukan pekerjaan rumah ini ku ngerjani bojo 99 sedino iya sebelah kiri jawab Masya Allah 99 kesedino opera teol what is a teol? Teol itu apa? Kesayangan kecapean jadi nek mumpuni kok ceramai saya capek sing teol apa nih? Congkom
jadi tumbal cangkem-cangkem nongol serade harga diri ya cangkem-cangkem barang lah 90 sama dikerjani sedino mawon ono mawon meneh Nabi Daud ngecat ngene ya Allah bojo kok nembe 90 sama kok tanggung temen jarene 90 sama pinanggung ternyata Nabi Daud punya itikad kepingin genepi bojone yang jumlahnya 99 supaya dadi sewaktu melakukan kunjungan ke negaraan tanpa sengaja Nabi Daud alaihissalam berpapasan dengan wanita yang cantiknya luar biasa gede dolan cir kuning irungnya pengirim melipatin belalang kulitnya putih irungnya mincit sambil tipis meringis anime persis kayak ngumpul saya kok keprake kayak keprak orang terima saking cantiknya gue wong itu nangis emok denok montok nganggo pola kubruk sekalian itu saking cantiknya itu Nabi Daud kepikiran bu sing akhirnya mutus karo intel karo pejabatnya kok golek itu alamatnya wong itu ayu berarti golek karo intele jebule ketemu alamatnya ternyata kui wong itu ayu statusnya wis duwe kok pinter jenengan siapa bojonya? Bojonya bernama Urian bin Hana. Urian bin Hana siapa? Tentara Nabi Daud malah anak buah Nabi Daud ning prajurit kroco ngapunten Pak tentara niki Urian bin Hana niku tentara tapi ngapunten dasi anak buah Nabi Daud di kelas kroco yo pangkate dasi kopral ngono ning saking krocone dadi kopral latrel niku tadi kan bojone ayu wong Nabi Daud mau niku tekan omah nanti kempi karo bojone Nabi Urian ke kempi karo bojone Urian sampai Nabi Daud ngesak ngene bokok ngawe-awe ngono no bokok liwat kok 100 ning sayang kok wis bojo ya piye ceritane lan piye carane iki yen iku wong wedok ayu ben dadi rondo aku kudu golek cara ngono sing akhire Nabi Daud diam-diam tanpa sepengetahuan kali unsur kepemerintahan memanggil Urian bin Hana tanggiri kerajaan dan tanpa persetujuan dari banyak pihak Nabi Daud tiba-tiba melantik Urian bin Hana yang dari kopral menjadi jenderal kopral langsung jenderal di Pak tentara sing akhire Urian seneng-seneng mawon tanpa ilmu tanpa prestasi tiba-tiba langsung naik pangkat tapi jebule setelah ada pengumuman perang Nabi Daud mengutus Urian bin Hana jenderal baru yang maju dan medan perang tapi tanpa pengalaman Urian maju ngarep dewe ketebas pedang mati kasih dewe tapi ini memang politiknya Nabi Daud tapi kan senajan mati kasih dewe matinya medan perang mati syahid ditanggung swarga akhirnya bojone Urian dadi rondo langsung dinikah karo Nabi Daud didadekna bojo nomor tapi bareng Nabi Daud bojo nembe usia 2 bulan pernikahan karo mantan bojone Urian ada insiden kejadian sewaktu Nabi Daud lampai sholat musolane piyambake lebar sholat iku lagi zikir terdengar ada suara keributan saking langgare Nabi Daud sing akhirnya karena suara ribut saking sekali musola Nabi Daud keluar negur karo sing lagi ribut ternyata yang ribut 2 orang laki-laki dewasa lagi merebutkan sesuatu nanti gelut si akhirnya Nabi Daud ngucap bapak-bapak sampeyan kene arepan gelut aja ning musane wong ganggu wong ibadah ono nek arepan ribut ring lapangan merancang kene Tengok tontonan karo bocor karo single nek gelut ning lapangan akhirnya salah satu dari 2 orang laki-laki itu jawab ya Nabi Daud duhai raja kula ini pangapunten ingkang kathah ganggu ibadah jenengan tapi kepripun malih kula wong miskin tapi kok diharga diri kula melarat tapi kula duwe kehormatan kula bisa rebut karo ribut karo wong lanang iki soalnya kula duwe wedhus mung setunggal-tunggale til kok direbut karo wong lanang iki sing wedhuse pun 99 setelah mengikuti
deh. Barang ngumpul nang jero kemul Nabi Daud iku tembati muncan. Ya Allah, kaya kayane kene iki. Wong lanang loro sing lagi gelke kudu menungso ya Allah. Aku yakin ki wong kudu wong. Aku yakin kudu menungso kae. Tepat karo Nabi Daud. Dua orang laki-laki sing rebut-rebutan wedhus memang bukan manusia, tapi jelmaane malaikat Jibril dan malaikat Mikail yang diutus oleh Gusti Allah kenakur karo kelakuan Nabi Daud. Sarana pantes masa Nabi kok kelakuane sering kados niku modele wong lagi wong bojo negara pinter-pinter ana wong lanang kok wis bojo tapi jatuh cinta karo bojone wong wis ngerti tanggung jawabe apa jambu alas godhongi ijo sing digagas wis duwe ada gula ada semut belum janda jangan di pinter-pinter jenengan bojone negara pinter jebule Nabi Daud kena tegur oleh Gusti Allah dilewati lewat perantara malaikat Jibril. Akhirnya malaikat Jibril maring bentuk semula lebeten kamar Nabi Daud kanthi ngucap Daud metu rene bojone 100 kok cemen ada yang ke Jibril. Akhirnya Nabi Daud metu saka kemul karo gemeter nggih enten dawuh napa malaikat kula rasane rada kepenak iki. Kowe ngerti aku tekan rene sampean salah apa? Nggih kula ngertos. Apa salahmu? Rebut bojone wong. Salahmu bener ya bener tapi mandan salah. Piye ceritane nang bener mandan salah? Lho, kula niki nikahi rondo malaikat. Napa kula salah nikahi rondo? Iya. Aku ngerti sing dinikah karo sampeyan ki rondo. Tapi Urian mati gara-gara sampeyan. Dikene Gusti Allah ngerti, saiki jaluk ngapura karo Urian. Piye aku jaluk ngapura? Urian wis koki. Takei ngerti sampeyan Daud. Gusti Allah ora bakal ngapurani dosa-dosamu nek sampeyan turuti ngapurani karo Urian. Mangkat saiki maring kuburane Urian. Jaluk ngapura ning kono sing tenanan. Oh nggih, sedika Daud. Malaikat nang iki mantune Kyai Usman. Mangkat kuburane Urian. Tekan kuburan Nabi Daud urung salam. Assalamualaikum. Ternyata Urian nang jero kuburan jawab nih. Waalaikumsalam. Sopo? Nyong sopo? Daud. Mumpuni. Yo bener, sing lagi ngadeg karo celana ki nyong mumpuni. Niki nyong mumpuni lagi matekno antara dialog Nabi Daud karo Urian Yusartina. Dengar dhewe banter salah. Nyong sopo? Daud sopo? Mantan rajamu. Loh, jenengan kok janur gunung sana raja? Kersa tidak ziarah tenggene makomi prajurit kanca model kula. Wonten dawuh napa? Duhai raja kula. Ngene Urian, aku arep njaluk ngapura karo sampeyan. Temanggung niku. Cilacap ana banana. Orang ono temanggung niku. Kayak TV luar biasa dalam kayak TV. Kayak TV niku daerah pundi ya kayak TV? Di Bansari, Banaran, Kecamatan. Oh, mriko. Nggih, kula niku ya jajan saking Moros sampai Kelambaran. Kok jantur gunung sanget jenengan tidak beri. Ono sedulur ngapura jenengan niku boten kagungan salah ten prajurit kanca model kula. Oh, kok boten gadah salah karo sampeyan kuwi. Boten, oh ya sampe tak bali. Monggo. Akhirnya Nabi Daud pulang. Tapi ternyata baru 7 langkah saking kuburan Urian, malaikat Jibril muncul kanthi ngucap, "Stop, Daud, wis jaluk ngapura karo Urian." Oh wis kok cepet tenan nek jaluk ngapura? Malah jare Urian, aku ora ndek dosa. Walau Daud. Mbok ya nek jaluk ngapura ki crita karo sing dijaluk ngapura.
dosa mana yang diperbuat salahku di sini maksud ini mau aku udah ngerti hari ini dari ngapa sih teman hari ini ya dari mana assalamualaikum waalaikumsalam sama mana yang ngambung jauh ketahuan kemit silit dari kuning makin iki pamit saniki balik maning agak asli pantun cilacap nih iya Urian aku ngomongin aja dipakai di sini ngomongin kulo aku sebisa darah cerita jujur kalau sampean mereka aku yakin banget salah lan gede banget dosa aku kalau sampai Urian aku gue orang cerita sampean mati ke gara-gara aku sebab sama turimu jujur baik aku jatuh cinta karo pokoknya bojone sampean ulaku wis gawe dosa gede mereka sampean orang duwe ilmu orang duwe pengalaman orang duwe prestasi tapi tak mati jadi jenderal supaya nang perang sampean mati alhamdulillah mati temenanan bojone sampean sakniki sak dikanting kula kula ikhlas sampean larang aku jaluk kapura mergo dosane aku gede banget karo sampean putihkan jenenge tukang ceramah ya kudu dramatis sopo tapi setelah Nabi Dawud cerita napa ontene apa reaksinya Urian sama sekali mboten matur satu kata pun jebule Urian mangkel aduh mangkel ora ketulungan sing akhirnya diriwataken Nabi Dawud nglakoni taubat teng kene kuburane Urian sampai kawan dosa ditenangis tanpa henti sing tangise Nabi Dawud malih dadi sungai dadi kali sing derese banyu nginangkani banyu elueh Nabi Dawud alaihi salam akhirnya teng dina ke-40 Nabi Dawud nampi jawaban saking Urian ngucap Bu Dawud wis ora tak undang raja meneh sampean ora pantes sampean dadi raja ora pantes sampean dadi seorang nabi kok mali tak wae ngerti istri niku ageman Allah apike wong wedok niku tergantung bojo lanang aku miskin ning aku didik wong wadonku dengan sae lan apik tak paringi bisa meneh nek sewektu uripku aku ngerti sampe kok ngrebut bojoku oh tak pacul sik gulung wonten kula orang guru sampean ki raja tapi nek sampean kok merusak rumah tanggane kula oh lo asik gue santai lo usik gue bantai lo miskin kula harga diri lo prajurit keroco nek sewektu uripku kula ngertos jalan injak-injak tanggane kula aku ora trimo tapi kepripun meleh ampun terlanjur nantang-nantang dadi patran iya matur nuwun aku mati syahid dadi kuburanku ditanggung swarga aku wis ketemu itu dari sing ayune ngungkuli mantan bojoku ya wis kena bojoku timbak ikhlas apa ora sampe Nurian pas tenang apa ora nan jare ikhlas kok ngegas-ngegas mangkel aku jebule cerita jujur wis mangkel niku karena merasa benar-benar tidak injak harga diri Urian tapi tak penghujung dialog jebule Nabi Dawud alaihissalam ngapurani karo Urian dengan cara Urian ngucap yo rono bojoku dirumati piye meneh iki terlanjur ning aku namung titip tulung bojoku dididikan dadi wong wedok sing salehah tapi tenanan riwayat memang istri yang nomor 100 niku dididikan saya sehingga dadi wong wedok sing salehah saking cerita niki jaluk ngapura niku sing tenanan bersyukur banget Bu saniki jaluk ngapura dina liya niku di global syukur priyadi sedaya lapating pangapunten niku nganten ngucape tapi jebule ternyata zaman saniki malah ana sing luwih parah meneh sungkeman saniki pun terkikis bondo sakniki kan rasa sedina isuk sholat id kondur sholat id mangan opor terus ganti baju baru jam 8 isuk fashion show keliling desa habis fashion show jam 11 balik omah pesen bakso jam 12 nganggo daster
jalur ngapurane saniki dicatet ditulis namung lewat lebih rasa kali akhiran gerak Romogi Haji Makin Hudori tekan Rejo Magelang ngendika akan saniki riyoyo raosepi soalnya nonton gini wow tiang jalur ngapura sungkeman saniki pun boten kantos zaman sini malah kata lari-lari niku boten sami kenal karo sedulur dakah apa maneh wong tuane kok obore pun sirep lampun niku wis ora ana seduluran malih mula saniki kita maringi pirsa karo anak putu kabeh sedulur kula panjenengan sing pundi sederek kula panjenengan yang mana yang tetangga yang mana ben putra putri kula panjenengan tetep nglestariaken nglestantunaken namanya adat jalur ngapura ngaten nggih Bu jalur ngapura sing tenanan aja sampai tahu paro jalur ngapura tapi itu soalnya wong etok niku kamasali roihana kaya kembang kantil mambune wangi nanging rasane maca Quran berpahala nih pahala niku rusane Gusti Allah ning jebule maca Quran nggone salat dinten-dinten mangkat mari sawah gawa pacul nang pinggir galenan pacule ngenangi patok patoke dijejak salah tanggane nyuti salah dheweke ngambani ana kene ngono kuwi karena maca Quran yo ibadah tapi seneng nyorok karo tanggane wonten kaji sewana napa ana ireng berarti jenengan nak ngojali bojone dhewe niku ya maca Quran ya zikir ning lambene nyinyir seneng rasani tanggane padahal mbek dalu ngapura ning wis rasa-rasa meneh ana wong kene ngono kuwi mangkat wonge rasa takon rudoyo napa trauma aku kumeneh soalnya sing dadi tumbal mesti padahal kerudung werni-werni warnane kerudung ireng iki sing dadi tumbal ya maca Quran berpahala zikir ya urusane Gusti Allah masalah ganjaran tapi jebule lek maca Quran boten sesuai dengan kelakuane maka kamasali rohana kaya kembang kantil luwih parah maneh wa masalul munafiqil ladzi la yaqra'ul Quran kamasali handola wong munafik ora maca Quran wis munafik lakone Allah ora gelem nglakoni syariat salat babar protes puasa ora dilakoni pura-pura tidak paling masjid pura-pura salat tidur iki sekal pisan sandal berapa ra ketok ning gone masjid kelakuane Allah karo keluarga Allah karo tanggane Allah karo tiyang sanes ora pernah akur niki sing diwastani kamasali handola kaya broto wali niku mambune sengah rasane pahit leder apa cara Cilacap pahit ora ono tambane niku pahit leder cara mriki pahit rekah pahit cekek lekek napa cekek nek cara Cilacap saking asine asin letek cara Cilacap saking asine mriki napa asin metis pahit jekek nek cara Cilacap asin letek pahit leder saking pahite broto wali niku wis mambune sengah pahite pahit jekek ojo dadi broto wali jangankan broto wali dadi kembang kantil ojo minimal dadi kurma syukur muslimat kedu dadi jeruk kabeh ya sregep ngaji sama maca Quran ya ngamalaken Quran amin Allahumma amin ngomong jam berapa sekarang jam berapa jam jokak jaminan jam 2 gimana matanya nyorot picek ya bener-bener kok yang ngaku sih tapi sepuluh maneh insyaallah ini pun cukup nggih keren cukup kalau minggat jam 3 lagi kurang 20 menit lan iki jam 4 lebih 10 menit berarti insyaallah pun cukup nggih keren nanggap dhewe rong nampun dari kangkat
sowan nilai ziarah Mekah Madinah Demi caniki mangkat haji nyewung dengan jenengan boten namung mabrurah ning kepingine kula nggih ana ilmune rasane lek haji dadi haji sing tenanan boten namung haji-hajian ing sing dingelmoni rasane boten manung mabrurah ning dingelmoni mungkin jenengan iki ketularan saged ziarah Mekah Madinah saged terus Bapak Haji Muhajah muslimat kedua muslimat nanti Bojonegoro dadi istri solihah keluarga sing mawaddah warahmah sakinah terus keluarga ahli ibadah keluarga ahlul jannah dijauhkan dari wabah musibah terus keluarga ingkang kunduripun wonten asane Gusti Allah kadang husnul khotimah amin Allahumma ampun kondurang pun sekarang kula sun 2 menit awas saran-saran kesane tadi lan jaga bareng bawaan Anda masing-masing ibu ya sampai ngapunten kula yakin betul nonton tukang copet nah ini waspada itu adalah kewajiban masing-masing desa kalau dicoba masing-masing jadi ngapunten semakin doa badhe pun imami kalian bunyi anjir dan saya ini nyewon tambahin berkah kula boten mangkeni doa karena kula sangat nawani sebagai sangat kiai kula nggih santri saged molare derek dipinaos insyaallah dipun imami kalian final kalimah Ibu Nyai Brian akan derek mengimami doa amun kan dulu ibu sekedar pada informasi pengumuman dari akhirat barang siapa berangkat ngaji belum dibimbing doa gugupan bangi maka suaminya nikah lagi ngapunten doa 2 menit tahun ini mungkin sore khidmat doa pun imami Ibu Nyai Ibrian kagem derek amberkai proses dinten semoga saking kaos dalam panjang kita punten Pak Camat Bu Camat matur nuwun alur matur nuwun program kita matur nuwun ramaya Ibu Nyai matur nuwun angker samberkai proses dinten menika sapi beri doa jenengan kondur kanthi cerita ing kali saking sapi kula menapa saking kepanggih maliwatan saling sadri Allahumma usikola cerita